lagune iki sarung jagung. Lagune sarung jagung maknyus ning ati ya penak ya Pak. Penak tur yagane ya komplit. Yagane ya penak. Suwengi iki tak ingat-ingat iki yagane iki kok ora ana pengegunge apa piye kok ning suarane apik. Kok ya ora ana pengegunge piye genah neng kelo. Tak waske iki kok golep plentu tok. Lah kok iso plentu tok? Sing ngegong ki ra ketok jebolane rabinu to. Oh, alali aku karo gong semono kok ketutupan ra ketok. Ayo tok. Rabinu. Ki saking cilike apa saking gedhe gonge? Ayo kae jenenge Rabinu ki rabine ngrawani anu. Sorry ya Rabinu. Lah aku dhisik cilikane mesti Pak Rabi terus kok. Nggih, sugeng dalu Bapak Ibu sedaya ingkang rawuh. Sugeng dalu. Nah, wah. Iki jan repot aku karo kowe iki. Repote nggon ngendi, Pak? Lah kowe iki nek ya warga kabeh. Heeh. Ya toh sing ngendang ki besan karo aku. Sing nyinden mantu. Lah repot to kuwi. Apa aku nang dhuwur petakilan. Ning lak ya ora ya apik ya. Ra apa-apa wong sampean ki wis dianggep edan karo besane kok. Dadi mbok petakilan jungger walik ya ora apa-apa. Mulane dhewe istilah citae malah kocrok. Pak kocrok ki lho, kaya aku karo jenengan ki nek ora edan lak ya ora payu to, Pak. Lah ning nek sik jenenge wong edan ki mah apik lho, migunani tumraping cah cilik. Kok iso becik nggon ngendi? Wingi tanggaku Hah? nangis kekejer ora mari-mari bareng ning wong edan liwat galole ning wong edan malah meneng. Ning ketok sing lewat sampeyan to kae? Sing lewat malah sampeyan to? Lah ya aku pas agek kumat-kumat ya aku. Tak kira to nek. Wah, kebeneran Mas, anu Pak. Awake dhewe matur nuwun banget karo warga Munggur. Heeh. Sak sekitare ya sekitarnya, bengi iki dienengake kesenian ketoprak, uri-uri kabudayan Jawa. Ayo pancen piyayi kene katon biyen ki nek nggon seni pancen budaya. Heeh. Kerawetane ya apik. Sae. Ketoprake ya apik, ya ta. Mulane iki bengi iki ra ajate iki syukuran. Syukuran apa, Pak? Ayo syukuran sedekah bumi. Sedekah bumi, matur nuwun awake dhewe iki urip ana sak lumahing bumi sak kureping langit. Sebabe padha budidaya miturut nyang pakartine kebiasaane dhewe-dhewe miturut nyang kabisan. Oh nggih. Gandeng iki nuwake penghasilan sing apik, mula piyayi kene do syukuran, seneng-seneng. Syukuran anggap jenengan. Ayo. Piyayi kene iki do seneng karo jenengan. Do seneng karo jenengan. Nek ora seneng kok ngundang aku. Lah iya. Iya. Ngaku sing tau bojone pirang-pirang taun ora patek seneng kok. Kene Dik, iki gandeng sing mresani iki ya kes sinajan to kahanan udan ra apa-apa. Rezeki, Pak. Udan kuwi ngono rezeki nandhake tanahe desa ngendi iki? Munggur. Munggur iki subur. To. Mula udan. Iki to dene ketoprake gandrung. Ning kowe tak gandrung itu ora gelem. Aku sing gelem bae kok. Wah, ayo ora dadi nek. Ha nek gandrung ora gelem lek meteng-meteng kok. Etok-etoke kowe iki ora gelem. Oh, aku etok-etok. Ngene, tak bawa aku nek lali jambung mur. Lah wong ora gelem kok nyambung. Lagon sing kepenak dirungokke. Heeh. Nano. Slendro Mas, Pak. No nono lho lho. Apa? Hah? Apa to? Muga aku nek ngrungokke swaramu ki ra mudeng aku rada bedhek aku. Jenang grendel kae to. Jenang kula. Aku nek kae omah ya. Gelari aja lali. Aku mau, Pak, aku mau. Aja, Pak, aku mau. Bokamu ki marai nyetrum. Lah jare kon emoh. Ora megal-megal ngono kuwi to. Lah nek emoh piye? Aku arep melu ngono-ngono ndak dilokke mur aku. Aja kandhane mbokmu. Ayo, bapak ki kaya ya. Hari niku sulih kula. Rumangsane wong tuwa ora iso nek wong edan kudu didusi wae. Aja dianggep sepele. Aku mau Kang Mas. Aku mau. Wis ora tek nyetrum aku. Lah sampean ki ya gandrunge piye-piye ngono
gandrung mbegegek kaya lembut tena melu amung ati tansah gondari Kakang blekak moncrot Kakang. Apa diajeng garwane wong akeh? Apa bojo rombongan apa kok garwane? Oh, piala bergilir. Yang dadi. Tekan sih, Pak. Yang dadi lara flu. Dadi lara gelo. Amit-amit jabang badi. Mendemen meteng ya kok ngono kuwi. Dalu. Halo, besanmu kaya ngono kok. Ketok-ketoken kewala. Karo besane iki nek ning ngisor nek dhuwur ki ya ngrangkul-ngrangkul apa-apa. Nganti-anti. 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 Besok kapan bisa bali? Wis ra sedeng. Apa? Kok kok wis muni ora sedeng ki kaya bayarane iki sepiro ngono lho. Lah jare Bali ra sedeng no, Mas. Yen Bali bejo kula. Ya, atimu nyacem. Coba deh. Aku mbok gandrung ta iki. Aku mbok gandrung Kakang. Ojo mbok perkosa aku tak mapan dhewe. Astagfirullahaladzim. Ayo aku diareki sik Kakang. Iki critane jago petuk babon. Ayo mlayu rene. Yo yakne yo. Iki malah kaya bandar dadu ngono. Iki lho pedo. Aku ngedan. diajeng. Apa pancen sliramu ki tresno tenan karo aku, Kakang? Lah ora tresno sejagat ki ora nek wong ayu sedene kowe. Yen kowe tresno karo aku njaluk bebono, Kakang. Njaluk tukono ali-ali sing ning matane, Kakang. Mataku ya. Mata utuh. Ya, nek srawung perkarane tak udanane ya iki. Pilihanku mripat biru papriye mresulesya ingkang berti yen kakon misi atiku cara ketoprake wong lanang arep seneng karo wong wedok. Sing jenenge gandrung ki werna-werna. Iya.
ana sing gandrung mungging kanan ya to. Iya. Gandrung nyang pakaryan kaya to dene piyai. Munggo kene gandrung nyang kahanan nyang makarya. Heeh. Padha nenandur apa kabisane nuwuhake rejeki kang kena kanggo cukup sak dina-dinane. Oh ngono. Nek sampean iki gandrung tenan karo aku. Lah iya. Apa wis seneng tenan? Gandrunge iki werna-werna, sing jeneng gandrung iki ra mung gandrung mergo wong nang karo wedok, ana gandrung karo sing masalah nggon pembangunan ana ya ta. Iki gandrung. Gandrung apa nek nggon masalah pembangunan iki, Pak? Pembangunan iki kepengin arep bangun desa, iki gandrung kabeh masyarakate padha semangat supaya bangun desa niki gandrung nyang pembangunan. Ya. Bangun desa. Bangun desa. Nek kowe gelem dadi bojoku kowe ndek penjaluk apa? Aku njaluk bebono karo sampean Kang Mas. Sik treke gen lewat sik. Om, telolat Om. Oh, maknip ngono to. Duwene titik kae berarti. Aku gelem dadi bojomu ning ning syarate Kakang. Apa penjaluk? Yen kowe iso nangis karo mesem, kowe bakal tak pek garwa Kakang. Nangis karo mesem. Tak turuti penjalukmu diajeng mesem. Nangis karo guyu, nangis karo mesem. Nangis karo mesem. Mbak yang guyu. Lho Mas yo. Dene gampang penjalukmu mung nangis karo mesem. Kudu iso nangis karo dipraktekne rupane sing njajal cara. Mayar kowe. gending mbok ya mesem ki pancen apik. Pancen apik wong ki ning apa-apa nek diadepi karo mesem guyu ki. Pancen ning jenenge ngatur keluarga ki men iso tentrem uripe. Kuwi sing kakung ya mesem, sing wedok ya guyu. Arep ning pasar kon ngeterke ya kudu mesem karo guyu. Ya kowe tau ning pasar kok. Aku ya tau ning pasar sampean kok tau? Tau aku ning pasar. Ayo nek sampean tau ning pasar ke, sak pasar ke jajanan reno pira? Oh ya akeh banget pasar ki panganan werna-werna kok tekon. Ora eneng. Ha kok iso? Ning pasar ki jajanan gur werna loro. Kok iso? Mentah karo mateng.
Kuwi ning ya gen mentah kae. Lah iya. Sing bosok kuwi. Bosok ya panganen. Kok mangan aku? Lah iya lho. Kowe tau mangan? Wes mangan ya bedina. Tau mangan jengkol? Tahu. Tau mangan mie? Tahu. Aku jengkol karo mie iki sing mendemi sing endi? Nek nek nggon aku ya mendemi jengkol. Kowe kuwi kabeh mendemi. Kok iso? Kabeh mendemi. Jengkol ki mendemi. Kowe mangan jengkol mendemi. Mendemi. Kowe mangan mie ya mendemi. Lha kuwi mine lek ya mendemi ta? Jengkol mendemi. Mendemi. Mangan mie? Heeh. Ayo mendemi. Kowe nggawa arit ora, Nduk? Nggawa arit ora? Ora kena nes. Anggone ngarit bapakmu iki lho. Tekon panganan tangga panganan pasar werna pira. Lah nek sampean iso ki padha-padha pangan saiki tekon nek sampean ngaku wong Jawa. Lah iya. Tak tekoki ya. Apa? Wong Jawa ki nek aksara Jawa ana caraka ki ana ing pira? 20. Oh, wong bodho to. Bodho ya ngono ki ana caraka kok 20. Lah pira? Jajal ana caraka pira? Ejonen. Ana caraka. Heeh. Data. Sing tekon data ki sapa? Ana caraka ki ana pira? 20. Ah, pekok kuwi 5 ya, Pak. Kok 5? Delok ndang ana caraka. Ana caraka. Lah ya wis, ana caraka. Lah kanggo data sing tekok data sapa? Kare mau tekok data. Nek ngono kowe aksara Jawa apa? Apa no? Ah nek meri iki wulune pira? Ora iso ngitung no, Pak. Ora iso ngitung no. Meri iki wulune mung siji. Hah? Meri wulune mung siji. Kok iso? Iso. Meri wulune siji. Nek kowe roh meri wulune pira? Wulune ya nek 100 apa 10 apa pira ngono kok. Sing bener lak meri wulune siji to. Ya ta? Aksara Jawa kuwi. Lah ya aksara Jawa kira nganggo sandangan. Nganggo sandangan bareng nganggo dipangku nek aksara Jawa ki saiki nek sampean ngomong mau ana caraka nek 20. 20. 20 ku nek disuda 9 jek pira? 20 kuwi disuda 9 ya ke 11. Ya ora iso. Ya isih 18. Kok iso? Lah gur disudoso karo wong kok. Oh kuwi aksara. Ana caraka, data, sone diguwak karo ngone diguwak kan 18 to. Aku mau lak kaget to, Sri. Kok Sri kok gak Sri. Sinjane ra mangkat Sri. Sri. Heeh, ngopo kaget aku ki. Nomburi ki arep nguyuh jebul arep ngidak kire. Kok iso? Kire muni ku malah baik. Aku pas kire kok lembah mana men aku ngono pas tak idang ning ngarep kamar mandi. Baik. Iki mergo lara apa? Kire iki pancen ya muni ngono kuwi. Lah nek sampean ki apik ngono kuwi Pak. Lah nek aku mau ki kok kono ngendi jenenge Solo tekan kene lak kodanan to Pak. Kodanan. Nek kene ki teko-teko luwe aku. Ha iya. Iki kok sego lho. Delalah mangan ning pojokan kono ki kok ya nek tekek iki lah ya kurang ajar. Piye? Teko-teko aku dilokke to. Teko-teko nyekek. Teko-teko nyekek ngono kuwi. Oh, wis tau ngerti tekek. Wis. Tekek lenang wis tau ngerti. Wis no. Tekek wedok ngerti. Bedane apa tekek lenang karo tekek wedok? Yo nek tekek lenang karo tekek wedok ki ora iso bedakne nek aku. Ya ana bedane. Bedane nggon ngerti. Bedane tekek lanang karo tekek wedok ki nggon swara. Hah? Kowe ngruwangno swara tekek. Heeh. Nek tekek lenang ki le muni ngene. Piye? Tak teko ki tekek lenang. Tekek lenang. Kuwi nek tekek wedok le muni. Teko. Apa ya ning kok tekek kok teko. Akene iki kewan sopan-sopan kok. Heeh. Wih, dol desa kene aku bonceng karo sing jupu aku. Ngerti nek geblasuk asune iki le muni ya pinter. Piye? Hop. Asu ki apik tenan iki. Asu ki le muni iki pas mundur ki malah menggok ngetan to donge lempeng arep. Asu sing ning dalan kula. Heeh. Kula le muni iki hop. Kuwi ora hop ya, Pak. Guk ngono ya, Pak ya. Lah kuwi asune iki kowe apa kono? Oh iya. Kandhane kok ngeyel lho kowe. Oh iya ya asune kono ya. Lah iya. Akewan ki werna-werna kok. Aku ya mau aku ning kono ya nek asu anu apa jenenge karo kucing ya apik. Piye? Asu karo kucing mah kelas to. Dibalang serandal karo si Sukadi kuwi mau. Kirike ya muni kengeng ngono ya an.
Saiki ora kenging. Lah piye? Kai. Lah kireke kono apa kowe? Ya saku asule nang kuwi asule. Ya serapa menang-menange dhewe. Serapa apa? Wong asu dibelah Iki ya. penjalmu mesem karo sing nomor loro apa? Ke nomor loro apa mau? Lali aku. Nangis. Karo nangis. Aku kudu nangis. Kudu nangis lho. Klutur mor. Ora besan. Mara besan yo ning kae. Ayo ora tindak kira apa-apa. Aku kudu nangis aku. Nano. Piye to Aku kejane seneng kowe aku kok njuk kon nangis ki mak. Nangis sing ngantek sedih kae. Guyu. Hah? Karo guyu nangis karo guyu kok. Wong demok lek war demok mikir lek wompong kowe iki. Piye? Kok penjalmu angel men. Lah wong jenenge ndek bojo ayu ya rekoso kok, Mas. Wah, iya ri. Heeh. Bener kandamu. Iya. Kowe ndek penjaluk karo wong lanang kowe kudu iso nangis. Heeh. Kudu iso guyu. Ngerti sing tok karepke. Sing tak karepke piye? Nangis penandanging wong urip kuwi kala mangsane kena bebendu. Heeh. Ning aja lali marang panyembah karo Kang Kuwasa miturut nyang kapercayaane dhewe. Iya. Panjen wong urip ki bejo cilaka bunga susaki Sandangane urip. Heeh. Direwangi nangis nyuwun karo sing kuwasa. Guyune dikabulke karo sing kuwasa merga panembah iki ya tertib, saben salat sembayange ya maju, dikabulke panyuwune njur padha lucu. Apik kowe. Pancen niate ngono kuwi Pak kaya bengi iki. Ning kene nganake sedekah bumi, muga-muga wae sak pungkure ketoprak kene warga ing desa kene makmur subur. Lah nandur ya apik, tandurane tukule ya apik. Kowe bangsa Wuwan ki apal. Apal? Nek bangsane Wuwan kuwi nek kala gemantung ki bangsane apa? Kala gemantung, kala gemandul ya kaya kates, terus apa jenenge kuwi gori. Heeh, gantung. Lah ya kates ki mau. Kowe ya apa karo kala kependem? Kalau kependemi apa ya, Pak? Kaya ta. Apa telo? Mayit. Mayit. Waduh. Nah, kalau kesampar ki apa kesandung ki apa? Ning ana bedane lho. Bedane apa? Darah kene karo darah Banyumas ki beda. Bedane Nek wong Banyumas kuwi nek ngarani kates kuwi gandul. Heeh. Nek ngarani nangka wong Banyumas ki nangka. Dadi nek ning Solo kuwi oh, ning kono heeh. Dadi nek ning kono ki ning kene kecantol, nek kono kecantol. Banyumas ki nek nangka nangka. Ning nek kates iki gandul. Upamane saiki kowe njo. Heeh. Kates nangkane akeh. Kates nangkane akeh. Kuwi piye kuwi? Kates karo nangka. Kamangka nangkane akeh. Ora iso aku. Iso kuwi. Piye? Gandul nang kathak. Kok nang kathak iki lho. Kathak ya kathak kok kathak. Ah ning cara Banyumas ra gandul ning kathak. Oh, nek apa cara Banyumas iki kontau nang kene apa ya, Pak? Nganu Nduk, iki upung yagane iki ya komplit. Iki ada pamundutan. Ah iya. Nah, diwaca sik. Oh. Kertase ombure. Eneng, Pak. 400.000. Dek wingi iki sing nggawa kowe aku ora tok wae ya. Kae keri ning kono ora ceblok aku ya ora mangan, Pak, sak kertase. Ora masalah. Iki di rumah sing apik. Heeh. Muga-muga rezeki semene iki ndayani sesuk punjul saka sing maringi semene iki. Hasile sing di kawelasan karo awake dhewe. Aku ki nek semene iki aku ya moh, Pak. Ngopeni aku ya moh, ki engko ya tak kekke yatim, anak yatim. Oh. Jenenge awake dhewe iki saya suwe saya tuwa kudu ngamale sing akeh. Iya. Lah gandeng anak yatim iki anakku dhewe ya aku tak kekke anakku. Dene iki sapa? Anakku anak yatim. Wah, mbok anu, Nduk. Iki ngene ya, gandeng iki piyayi kene iki ngene kenikmatan aku kowe sego. Iki turane padha ngetokke hasil bumine. Ya Nduk ya saiki dolanan pepeling no. Oh iya. Terus. Pepeling sik, Mas. Yo. Mas jane banyu iki. Yo.
wayeme wong urip ning alam bebrayan kuwi nek wis percaya karo sing kuwasa. Ibarate ana temindake menungso ki ana sing ngelingke. Iya, Pak. Mula awake dhewe urip ning desa kuwi tresna sak pepadane aja sengit karo sing temindake ala. Ning ya seneng karo sing temindake apik. Maksude aku ora sengit karo sing temindak ala. Kuwi awake dhewe melu ndedonga didongake muga-muga sing kuwasa kuwi ngelingno karo sedulur sing temindake iki ora mungguing temindake iki ora kepenak. Nggih. Mungguing wong urip bebrayan. Awake dhewe ora kena meksa karo wong kuwi didongake wae. Dadi sesuk kuwi eling saka pribadine dhewe, eling kuwi eling karo sing kuwasa. Nggih, kudu iki jamane jaman wis tuwa ya, Pak. Kudu manem bae kudu dipersudi. Ya kuwi apa nek, Nduk? Kagem Mbak Ari lan Lek Tumina, Tumija. Kula nyuwun gending, Bokasmara gelang kalung, kembang rawe matur nuwun saking kula. Warja Sarnu. Oh. Sapa iki? Iki diaturi kembang rawe sik ya, Pak. Kembang rawe. Iki aja ngantuk ya, No. Aku ki kelingan jaman kowe iki kepethuk kowe panen mbako kae tak rewangi rowek karak kelingan to, No. Oh, iya iki ya kanca lawas kabeh. Iki tukang nganu nih mbako. Iki semene iki bolo kabeh, kanca dhewe kabeh, kanca ning Alamadun. Oh, ngono. Nggonamu piye kabare Sukamto? Baik-baik. Syukur. Bojomu wis pira? Tekon kok bojomu wis pira, tekon ki anakmu wis pira ngono. Anakmu pira kowe Kamto? Ora duwe. Aku pengen anak kowe, Pak Dik. Sik bebren kok biyen kok ora manak. Yo sing manak sapa? Bojoku ta. Kok ya. Kok malah pinter kowe karo dagelane. Penyakit kowe. Yakin. Aku dagang ning kene ra payu. Anakmu pira Kamto? Anjana. Anjana sapa? Bojoku. Dagelane malah kalah karo Kamto iki. Ya, apa, Nduk? Kembang rawe. Kembang rawe. Monggo, dados. Lanjutke gelang kalung ya, Bu. Yo nyokek yo. Jane wong seneng. Wiwitane lungguh jejer saben dinane. Saya suwe saben cedhak nyekel janggute. Banjur ngomong mas, aku tresno kowe. Karitane wong seneng tunggale dhewe. Wiwitane lungguh jejer saben dinane. Saya suwe saben cedhak nyekel pupute. Banjur ngomong mas, aku tresno kowe. Atiku digawe lara. Agawe geloning ati. Agawe atiku bingung. Sarsaya oi kula ora kena dituk sembrono. Ora padhe gawe ora wanita. Semuanya iku paribasane. Titimbang rame luwe bace ubar-ubar. Saiki aku wong-wong ngene iki sesuk mesti genenge mur iki. Lah ngopo? Bapake anggere bengi kesel wedhus barang ra diritke. Nah, anu ki rasa ngingu wedhus. Ora apa-apa ya mur wedhusmu wis tak pakan mang. Wedhuse tarya kae yo.
Pakmu sering ning nggonamu to, Mbak? Wedhusmu kan sing rupane kaya bapakmu. Atarnya ki wong inggatan aku ki wis wong tuwa ya kon ngarit, Pak. Wedhus siritno. Anakmu kuwi? Heeh. Ngono kuwi nek aku tak jeplok jamu jaran meneh. Apane? Anakmu ku lho. Kowe yen wedhus? Aku. Ah. Duwe no ning omah. Ah tak tekoki. Heeh. Wedhus ki di pipi ora? Ya duwe, pipi wonten. Wedhus ki ra di pipi. Pak Isa. Ngono aku wingi ning wedhus kawin sing diambung malah mburi lho. Ketok iki tau dadi wedhus iki saiki. Lah ditontoni nek wedhus lanang iki nek arep yang-yangan piye? Aku wedhuse wedok, Dang. Gak aku. Anek moro ranenge tak rapi aku. Halah kuwi dianggep ora eneng ngono wae lho. Anek moro ranenge mesti kendange mesti ndak gentung-gentung. He. Apa, Dok? Iki mawane pamrutan menawi, Dik. Ya, Lah karo Gubuk Asmara. Mbok dicekel wae ya. Diterawati no.
rasane piye? Aku ki ning ndi anggere ngene iki mesti macet ning tengah-tengah. Rasane piye penak apa ora? Ah, penakne mung delet. Sithik tok. Wis terus. Heh? Ya mbuh kok. Entek dong, Dok. Datang nget, Cuk. Tilokno sik paling gegari gambare. Oh, dipucek-pucekke mantumu kowe. Wah, iki aja mirang-mirang ki ya mur. Wah. Aja ngono. Dagelane sijine metu neh. Karoan ya. Dagelane metu neh sijine. Abot-abote. Yo. Dan iki kayane teka kowe. Kayak kepiye? Lho, lah kowe ndemok kene terus keluar pales. Tak arep-arep pirang-pirang dina iki ora molo rene iki ya. Iki jane tutup gelas apa-apa ya? Aja kaya. Kira biro apa biyen ta? Iki kena jum. Weh, kok wis gedhe kowe. Lek, Kelingan kowe tumijo. iki nek di sedulur aku to. Iki ngopo? Kelingan, no. Gawa duit barang gak apa? Iki ana dawuh Ah, saka penjanipun Pak Polisi. HRT Makmur. Apa kuwi? Kuwi ngersake lelagon ing antarane tembang kangen karo Pakji. Heeh. Kuwi Loro. Oh, ya. kanggo dulurku Pakku cilik, mbokku cilik. Heeh. Lah kowe ra njaluk bagian. Aku. Heeh. Aku mulai ngenai luwih akeh saka iki. Tenan ra njaluk. Tenan. Udunen lho engko. Iki cacahe ana 300. Oh, ki mau mampir nggonmu. Mampir nggon aku. Aku ora tau utang ke sisa. Lho kok terus Lho Pak Polisi kondur, Pak. Oke, kan jek bersih enggak. Oke, matur nuwun, Bari. Iki mau apa berite apa? Tembang Tembang kangen karo lagon Pakji. Ditenenge pira? 300.000. Sing adil ngono. Adil. Kowe mau nyekel to? Nggih. Ayo, kowe mau nyekel. Wis. Nah, iki bagian. Iki dadekke siji ngene, Ya. didum. Didum bisa ngadil ngene lho, Pak. Ayo. Kuwi siji. Aku siji sik kene. Sampeyan Alah. siji. Kuwi siji. Heeh. Siji lho ya. Aku loro. Loro. Tak joli. Loro. Pas lho ya. Ya. Ki, kowe rampung. Heh, wis. Wis nek Terus? terus isih ora. Konjur Kowe iso ngedum apa ora? Isane aku sing ngedum. Oh, wong tua ora iso ngedum. Ya. Heeh. Hidum sing adil. heeh. Wis Dipun satu sing adil, Lek. Nyampurnya satu ya mur. Wah. Ora mur. Sesuk ki putuku mulih kena nggo tuku apa. Oh, lah iki. Oh, alah. Oh, alah Mas, kula niku nak rawe sago putu kula. Dika, Dok, dak niku wau elang, Dok. wonten pemeriksaan tuku watu. Ya. Oh, iya bener. Ya wis. Kowe mau wis nggo apa ya? Wis gawa saiki gawanen gede, Ora Lek. usah njaluk. Ya. Bakune Ning arep njaluk. ora. Kita utangke wae ning ya kuwi nek utang karo aku nek kowe wis cekel kuwi balekno. Kowe utang to? Iya. Wis cekel. Wis Kowe cekel. cekel to, Le? Wis. Ayo balekke. Ya mek padha wae. Yo, pamundute apa iki mau? Pak- Pakde, Pakde, monggo. Pakde Oh, karo Pakde. tembang kangen. Salah siji diaturke sik, Lek. Sing nyanyi Pakde kowe kene. Ora iso. Dagelane kena akeh. Nyanyi. Nyanyi. Bawa nyanyi. Ayo. Iso. Ya, bila kita pilih.
bojo wong pira? Lah kuwi. Tekon. Lah nek anake sapa mboke nang paene kok bingung. Apa nek iki Mauri? Tembang kangen. Kangen. Tembang kangen. Tembang Oh, kangen. kowe ya iso Mari. Sa. Ah nyanyi. Ya. Kangen. Lah kat mau ya nyanyi ngono kok ya. Ayo. Tembang kangen monggo dadak. Kowe nyanyi, aku tak menyonyo. Kowe sing bayar. Ah. Monggo Kang Mas. Kok kangen iki sapa? Ari. sapa-sapa tilene nggonku kene karo Ari. Kok perlu men kene ngapa to, Le? Sawetara iki karo aku ngemban jejiban saka ngersani Bapa Begawan Purbajati kang supaya aku nutukake lakon kang supaya golek gawean ana ing Kutaraja, mula kang saka kuwi lek tumija karo lek Ari. Ayo derekno tindakku kang supaya golek penggawean ana ing Kutaraja. Ayo tak derekke. Perlu awak iki ya melu gawean karo. Ya Pak, ayo.